Mesti mokang apa? Heeh. Siapa? Sapiri ya lekas nyeblahnya kapan sekali ini? Tanggal 7 ya? Eh? Tanggal 7 ya? Kayake lho. Nek jadmi ko anu omongmu kuwi. Dadi yo jaluk setoran po ya juga rene ya. Yo karek engko lu motong piro paling motong bakule sik oke. Ngono lho Mas. Berarti nek sane bayi yang ngomong karo lengganane bakul-bakul sing jiko Iya to lah. siluru-siluru gitu. Heeh to. Lah kok nek misale sing prai kan kok pesene piye ngono to. Nah, ya Pesen sik ngono to engko karek sing ngunggahke sing tukang kono nggaroan Mas. nek sane pesenane sing tulisan iki cok loro telu ngono njaluk ya tetep jikoke. Ya iya. Ilang bedino ya sing siluru-siluru ngono kuwi. Ana sing lebaran sedina ngono buka ya enek kok nyolong pethek. Tetep ono to, tetep kudu ya nanggoh to. Lah iya. Lah juragane brai lah nyelong ngono lho. Lah ya kesempatan to bos gede kok ora. Ya. Lah mesti payu nih. Nek si motong ki ndak ono nek wong 10 Mas nek Semarang kuwi. Sing endi? Ayo kuwi lho Tukange apa bakule? bakul-bakule. Bakule mah ono selawe. Ono. Ket pojok kidul sampe ketok kelar. Nek ono sing siji sebelah wong loro harang ya Mas. Nek Mas sing ki nyebelah. Wijik wingi nekokke pira wingi? 40. Gede ring ya nyebelah. Iya, loro-loro dene. Loro. Nek kae wong iki mbet. Ki rada apik iki. Iya. Kayak rada tertib. Ya margane Nek apik. jero bon kowi mbet-mbet ya siji ku mobile. Wis ora wat. Nek dia aja juga kowi ya. Yo bien. Wis ora kayak ra oleh. Ora kowi. Heeh. Nek dobong orang ngono kae je. Ndak ngerti dobong kan orang. Aku urung mlebu kono wis metu kae. Ora nek dodol biyen nang kowi. Coba lu buka ning kayak tekrek belum nonton dalan. Iya. Awak cilik. Terus ngadeg dhewe. Nah tetep ambruk to ya. Ayo ibarat igo karo lawan karo Jenenge bisa durunge jat mikro kuwi. jenenge rejeki wong pancen arep doyak kaya ngopo. Urung wancine ya ambek mubeng nang kewatangane ya ngono lho. Apa meneh anu ngentahi kancane ngono kuwi. Tengane kan ngrusak pasaran kan ta? Ra iso. Nah nek mbok som barang ngono ki nek Sapa? mbok som. Aku rati jenenge. Jeneng liya sapa? Ya mbok som kuwi nek tuh jenenge blek. Wah, padha. Padha luwes sing akeh. Agak tuh mesti ya. Sing mane juga kare Pak Skiting itu. Heeh. Santuan. Cik. Ini nek tuh ki kakean cadis pir karo nakal. Nah kali agar kan boleh rezeki motong karo begini. Apa ini iki? Kowe iki iso apa kok iki nyanto kene wae. Karena di bangi diket ini guys. Pancen. Ya hawane. Ngene kok arep lebaran kaya ora ketok lebaran, rumah. Ayo. Gersang men. Ya. Itu ancam. Tuku apa? Ancam. Sancam kuwi apa? Wah, Hafi. Tuku ayam goreng. Mbak itu gede. Ayam goreng. Paling ora kene bodone motong siji kan bapakne to. Yo ora Apa entek? ora sak gede-gede 13 gitu Mas. Wong saya. Nek yo ndak entek ya keren 13 ki wong loro yo ora. 15 kilo kan 10 kilo kentek belum rantai. Dari ganti mulus ya Mas. Mindset barang nih. Ayo teko nganu to nang kenteng. Gus sing 15 kilo. Wah, iya lho sak kampung. Ya 15 kilo ndak? Ya sithik ya. Tak kira 15 kilo daging. 15 kilo wong loro lah ya.
Ayo genjik 12 kilo sak mono ya cilik ya. cilik. Ada pitik aspira 15 kilo. Mulai Wah, yo gede. Itu mau bagine ya, Dik. ya tuh. Neng iwak babi ki muni larang ki hitung-hitung itu dilarang iwak wedhus yo kan. Iya ora, Kreng. Ane wedhus ki 3 juta, 2 juta setengah sak mono to. Yo daginge sepiro kae nek gnancuk nyebleh kae. Eh ora ono. Kayak wedhus ki 4 bulan sakne metu 35 kilo tetep ra mungkin metu 15 kilo ora ono. Gambar ki babi sing daginge kok ngono e. Sekintal paling pirang kilo kan 40. Ya kita lek itu 40 kilo lebih dah. Yo. Mesti tenan terak. Nek di sono kan jamin dari Beda apa? iya dong. Nek zaman biyen ki anggar bodho kok sapar nyembleh babi lho, Mas. Birian. Ndek wong papat, wong 5, wong 10 ngono kuwi. Nyembleh, Dicampurke. dicampurke apa yang khusus mangan iwak babi to. Lah. Lale apa kita kayak bisa mangan. Ngono iki sing nek sing ora mangan ki paye sing asli ora doyan, ora kok dikebudi. Pak men itu yan. Wis lah aku ngono. Wah piye ngono kowe cok emoh nek mentah. Jebule malah anu Pak Ketuane kepala suku. Ah, mau bikin nek nganggo ngerti kaya mangan sayur ngono kae. Iya. Kowe madang karo yo babi akeh lawoke timbangan sekolah. Ya, ayo. Dan saya nek muni galungane ora sepingin ngono wis padha daginge keras pira ya. Mana iwak pitik malah moh ya. Nek rai. Yo arep nek sakne akeh kan tetep enak Aku belajar perkembangan. Nah, saya kira aku mau tendang jakom jadi ora tak pangan mau nih kok. Lah digawe mulih to. Wah, ya Riko. nek kerdesan kae ngono. Nek rago Bali ora luwes. Nek kan ki apa permanen arep buku Bali. Nek bapak pengen mau pengen. Tadi sih Nek abang arep rame-rame ini nyembleh. Gua piro angger nggo ngoe iki 5 6 ngono kuwi. Ah kan terus nyatah loro. Ah gawe tak wis. Iki men menteri mo. oh dhisik gonku kono kae ki bobot 2 kintal 48 Mas Ahmad dibagi wong 8 babon. Walah ayo nggo timbor keto li Joko Bali. Berek. Ayo termasuk Mbah Marsandar kae sing nyembleh olahan. Piye kadang yo aku yo hidan lho denan kok yo. Aku reti nek le do mau masak ke nek yatin nek masak sik dibubu gule apa-apa ke. Kale mangan nang ngene Yanto. Kebul-kebul le yo elah-elah enak men. Nek kira tau mangan kowe. Urung nate sak mene urip-urip. Nah aku sak pilih di bojoku wis blas ra mangan ngono. Nek pas nang bojone. Ora sak pilih rabi lho wis ora blas. Nek dhisik nek sapa mantri seker sing bojone tumirah ki lak kerja nang janjin iki to, Kreng. Angger bagi genjiki bagine teko tak cokono cepet tak mati. Nah terus sebelah to Joko Bali. Nanti masalah nang warti kentruk ning lak ijen nang omah nang lor sing saiki diban kemut kae. Harus aku celuki karo Mbak Marsan gitu. Ini Lah iya. ini nggon terasa paling guleh ya, Kang. Karena lebih dari masak kita. Enak. Karo kerep ki nek li mangan ki to kono ngene mak Jawa nang Mbak Warni wis masak. Ya aku Nek saparan ndak yo ana sing masak. Ora enak ya, Pak ya. iya. Nek biyen ya Kang. Kemudian ngono mayoritas. Oh. Sapar foto yo nyebut babi ning jam biyen. Nyembleh babi. Iki kepiye aku jek kelingan supire Joko karo supire Kang Prime lak dibareng nyembleh babi. Lek nyembleh nang ngono omah ngene. Kae lho nggone Kang Sukarmin. Kae ge urung ono omahe, ge pas dandani. Nah, nyembleh nang kono. Kuwi wong supitan nyembleh babi. Kae sing tamune reti ra?
misale mangan ngono ngerti ra Tapi nek. lu itu disane ya. Tetep ngerti to yo. Nek reti enak kayak imbah mesti eneh yang enak ngono ora reti ya yo. Mungkin nek zaman semono ki ra ono muni prasmanan itu kan kayak wingi, Bro. Oh iya. Lampatan. Biyen lampatan ya, Kang. Dia lambatan mau tamu atau itu dengan kiurangan tuh. Ada. Upamanya kaya gonku ngono ki gen ke sepite aku. Ki ora koyo tapi kan. Ini sapi. Ning yo aku yo gak ngerti kuwi yo. Ning yo kaya iwak sapi. Nek iwak pite barang itu kan ora gentos. Nek wapite iki sing mari bune iki minum jopor kok yo. Ora tekan. Kaya ora iso mlebu, ora kaya iwak sapi iso mlebu yo, Greng. Heeh. Nek iwak sapi. Bune iso lebu saking. Heeh. Nek iwak pite nek wis digoreng terus diopor ya ora enak. Yo, ada kabak iki. Bakar to. Nah aku seneng nek iwak babi nek biyen iki anggar wis diinget. Milih. Jadi yang madang bawa iwak sapi sak iris saya. Cukup lah. Iwak babi. Ya gak bisa iris cukup nih, oh habis telung iris ora Ora cukup. cukup. Ngopo yo? Oh, ini bagi sapi minyak. Terus nek iwak babi muni kon garing ra iso nek kaya iwak sapi. Neles sama yang lengok. Angger jingat-nget katut kayak kulite kayak waduh. Ini ya ini. Apa kene irung kan congor lho Mas. Walah ayo enak tenan. Harus sagung ini. Ini milih-milih nek harus kejagung harus kepras lho kartu harus kepras. Ini saiki jar nek anu ya suka sagung ngene. Adik telepon aja cepet sih ngono to. Para aduh apa ex penggemar daging celeng. Nenang nu rasa cerita ya. Iya. Jadi sejarah iki rasane piye-piye ngono kan ra iso nek orang lakoni sik. Nek nang rumah makan ini madang kan daging sapi lah arang ya waduh. Aku yo arang. Arang. Nek Pak Skimin mesti dari iwak sapi nek nang makan iki. Apa enek? Ono iwak sapi. Nang khusus ya. Heeh. Iya ta? Ora kuwi nembung rokok. Ah jeneng sih ya aku nembung sekolah ya aku njaluk rokok. Mau nek ra ngono ra tukake. Wah, Iki rokok apa ceng? iki ndi celenge ra teko-teko rek. Ya iki celenge yang desane iki. Harus ngerti kowe ngene. Durung. Mandare ngerti nek ngene. Mbah wis kok emang. Di situ. Pas pedang montarmu. Di Pedro ayo kan. Semarang